Mawon. Niku ngaten. Dados awake dhewe niki, nuwun sewu, siji percaya dateng pedanyangan kalih kang gawe urip. Sing baku ngaten. Sebab napa? Sak temening badan wadah tasik temen badan alus. Menika ngaten. Niki nuwun sewu nggih, Mas. Allahumma wiwit bumi pepitu naga pratala nggelak ulaning bumi, buyuting bumi, nini bumi, kaki bumi, uwa bumi, bapa bumi, biyung bumi, paman bumi, bibi bumi, asta mangko tan kena tinut aku kur dinut tikur sak paranku, kul dingkul sak ujarku, sak tepak jalma reksanan aku, Nabi Adam kang ana ing gigirku, Nabi Nuh kang ana ing ngiring aku, Nabi Ibrahim kang ana ngarepku, ya Allah kang murba awesa jagat kabeh. Dadi awake dhewe iku pasrah karo sing gawe urip lumantar dhateng istilahipun sing mbau reksa, istilahipun pedanyangan kono ya dipasrah uga nyanggone sing Niku selain napa, Mbah Ji? Selain permisi, tapi ya meksa bene menghormati, ngoten nggih. Nggih. Ngoten niku. Nggih, nggih. Terus niku malih lek pomo dingge ingkang kados ngoten niku, pomo wong digawe cara ngono gak kena, niku senjata pamungkas, nuwun sewu. Pripun, Mbah Ji, niku? Sukma mulya sifat langgeng jatining urip sun panahaken mangitan remuk jagat kang wetan. Ngaten nggih. Ingsun panahaken mangidul remuk jagat kang kidul, ingsun panahaken mangulon remuk jagat kang kulon, ingsun panahaken mangalor remuk jagat lor, ingsun panahaken wong sak buwana kabeh niku kersaning luluh. Istilahipun ngoten. Nggih, nggih. Teko sirep, teko ir, teko lerep, teko kedep ningali maring aku, maring badan sakriraku. Berarti saumpami arepe maido nu malah gak sido. Pun ngoten. Dadi istilahipun ngoten, pomo kem culi kem culi culi teko mingkem kabeh ben mingkem ben gak kakean komen. Nggih.